Masnya cowok pucat sekali. Iya ya, perawatan Dek. Oh, baru operasi perawatan. Plastik. Enggak, ya, baru dicor. Iya. Perawatan kan dicor dalan. Wiwitane. Merasa ganggu. Oh. Kalau ada orang nyanyi jangan diganggu. Kok semanten ini? Pak Jokowi melu ibu. Anu Pak Jokowi, saya itu mau belajar gowe sepeda setiap pagi, tapi saya belum punya sepeda, Pak Jokowi. Ya besok kan ambil aja, nggak apa-apa. Oh ya. Di mana Pak? Yang penting untuk olahraga. Oh iya. Untuk bututan itu. Wah. Kok bisa meneriukan suara alhamdulillah dari Pak Tejo, terus Pak Mantos Wargi, Pak Bardi almarhum, lajeng Pak Mas Didi Kempot almarhum, Pak Jokowi, terus sapa? Pak terus saja enggak apa-apa, baca semua enggak apa-apa. Terus sapa meneh sapa? Sono Mbak Niken Sarintem ya, terus karo ana Mister Landung Klawer ya. Apane sing klawer? Wis mbuh engko delok dhewe opone ya. Iki disepoti munggah supayane munggah rene ya. Diwalik selendro Mas ya. Ning nong nong. Digrambyang dhewe ya. Diserampatke men Mbah Baut mejek-mejek ning kene ya. Nanti to ki wonge. Oh ya, ya Mas. Serampan Mas. Thank you.
wes len jengkeng orang kebangetan. Gomik. Mik-miknya diasto pakmu. Gini. Yora popo pripun. Bajak noi ketemenernya gue. Biasanya mengumbul-umbul nih. Aku nyandang tertip ora mener. Bro, tak rewangi lho kimon dadak lho. Dadak ngendi? Nyileh. Tak kira dadak iki gak iso tumbas. Dadak tuku modal kok nyileh wis kudu rampung balik. Ning alhamdulillah. Tak kira penonton bubar yo. Lah terus kumpul meneh. Lah iya. Ya Jawa mau rada udan iki udan gowo berkah. Udan gowo berkah kok. Jare wingi aku simbah takon mbahku, piye to mbah? Iki udan kiriman lek. Lah menene kiriman ki yo kali pesenane aku. Ora bendino aku. Iki jane udu pesenane wong kene. Lah terus sing pesen nggon aku. Serane nggonku wis kebak bludak rene. Oh ya bener. Nggih. Kali akan milu jendalu. Jendalu. Mister Langgo. Nggih, sange. Rumi tepangan pisan iki ketemu ora ana mbok sange iki ora nganggo mbok sange. Oh, mboten ngerti. Mas Dalas kalian Mbak Mi. Mbak Mi. Mbak Mega kiki fotone. Lho fotone kiki Mbak Mega. Pasangan to kiki. Kok Mega dadi semene? Eh Mbah, wonge ra mangkat kono rasulan dhewe. Oh, lah ngerti yo malah rono wae aku. Mboten dereng, mboten rasa. Sing penting sami sehat. Langgeng. Mas Da lagi Yusuf kondang. Menika kawentar sak tanah Jawi. Amin. Internasional nasional sapa to sing ora pirsa Mas Da lagi Yusuf. Pokoke wis nang nggon YouTube ya wis mineral. Eh viral. Maksude mineral. Dadi nek piantun mirsani ku wis kaya wis bar ngunjuk toyo mineral ngono wis ketok sehat. Oh seger seger ngono. Ngono. Ora titik aku ya mikir. Mikir ya mikir ora dijujuk mineral kok ya. Mas Dana menika sowan wonten ing Pacing. Pacing Kidul. Pacing Kidul. Kenapa kok dijenengno Pacing Kidul? Apa sebabe? Mergane le jenenge saka Pacing Lor. Mergane sing jenenge saka Lor. Mergane eneng Pacing Lor. Lor gek eneng Pacing Kidul. Nah yo gek sing Pacing Lor kae le jenenge saka Pacing Kidul. Halo Pacing Lor. Nek mriki niki wonten Pacing Wetan. Betan. Ora enenge liyane Pacing Kidul, Pacing Lor karo Pacingen. Kuwi Pacingen. Kae Pacingen. Pacing Lor kalian Pacing Kidul nyawiji dadi siji matur nuwun. Kula sowan kalian bojo kula Baun lan anak kula Landung. Niki anak kula Mas. Iki anak kula. Nah, anak kula iki. Iki anak iki nek mbokne nyromoh ya ngeten. Lah kancane iki nyidame mbokne blas ra nyidah. Lho, lho mulo ya dadi anak. Yo bapakne wong krisung-krisen, anake koyo ngene. Tak rewangi lek berjuang ora turu. Lho nira kek bekti karo wong tuwa. Bekti kepiye? Yo wingi aku dipasari kon resik-resik yo tersiki. Tersi opo kok doli kok TV barang ora enak kene. Lah kaya alas yo kari pojok kaya resik-resik lho Mas. Kurang seneng ya sing mergo didol kuwi. Ngestaken dawuh ingkang baken ngadinungo sedaya pinaringan sehat Bagaswara. Amin. Asdalang ugi ngaturaken sugeng mirsani. Nggih. Kula nuwun Pak Lurah. Nggih. Aja gentenan le matur genten aku. Nggih, Pak Lurah ingkang nenggani matur nuwun wonten Pak Kapolsek ugi mbok pilih. Pak Kapolsek Bu Dewan ugi nenggani matur nuwun. Pak Dukuh, Pak RT, Pak RW sedoyo ing kang mitra Pak Tukijo, Pak Tumino sedoyo rawuh. Kok jenengan iki malah ngerti rasane. Lah sing sok sarsel karo aku kaya Tumino. Aku ki hafal piyahine kaya. Nggih, ngestakake. Wonten Gani Pak Lurah. Wah, wonten Sasmito Pak Lurah. Nggih. Saking Karang Taruna mangke kersanipun Pak Lurah nyawiji ngaturaken sekat. Nah. Nggih, Pak. Minggah panggung lah, monggo. Menawi sak menika. Sak menika mawon Pak, monggo. Minggah monggo. Monggo, monggo Pak Lurah. Pak Lurah.
Injing dalu, Pak Lura. Oh, injing kok mau injing to? Meh, Pak, meh injing. Arep kepiye lho, arep kepiye? Arep kepiye? Wis ra usah kota wakili, Pak. Milujeng, Pak. Injing. Derek kula nek masalah wektel sing penting milujeng mawon. Nggih, menika didaulat saking wingking. Nggih, wau keparengipun Pak Lura. Keparengipun minggah panggung. Monggo. Kula kaya pripun iki? Derek, Derek aja bal-balan kok malah ndang jenengan yo ora pas wong kula rakyat kok yo. Bal-balan apa voli mboten. Derek, ingkang baken pun minggah panggung. Sajeng pripun-pripun monggo, Pak. Kula sumangkaken. Lah nyekar. Wis ndelok diri-diri ngene wis seneng ati. Alhamdulillah nggih, Pak. Guyub rukun. Luar biasa. Nggih. 2000. Bu. Pinten Pak niku? Sing hadir niki 2000. 2330. Nggih. 77. Wong kula ngitung drijine. Ora wani cedhak aku kulon dhewe. Mriki mawon, Pak. Niku wedi mergo madane kete. Waduh, Pak Lurah. Ampun ngoten niku kula lek dadi amit. Lah. Sebelum saya menjabat memang seperti ini. Dan setelah saya menjabat, inilah hasilnya. Ya Allah. Ya Allah. Lah yen raca to. Lah kok yen raca karo Pak Lurah. Sembrono tenan. Yo proses kan ngenten niki, mbok sithik ngenten niki. Ning ape lho Pak cobongen jenengan gek dipotong kados ngene Pak Lurah. Nggih, malah. Mengko kleru dikira lurae aku. Aku ki sing ngalah ya sementara iki ki. Motong gundul ini butuh nyali lho. Wah. Ayo. Wah, nek ngerti ku butuh gobang ngerti ku. Lah nek ku nyali tok ora ndek gobang lek motong kepiye? Gundul ki lelaki sejati. Loh. Nek urung gundul berarti urung lanang tenan. Ya ampun, Pak. Ya, tili apa piye? Ya rada gundul lho nggih kula niku nggih. Berarti niku ana rambute ya. Enten Pak niki siti niki lho. Kalau rangis tak akan dawo meniko mbok bilih kerso nyawiji Pak Lurah meniko piyayine budoyo monggo nyekar sing nuansa pun ruah pun nyekar saat ini nyekar malih maksudnya ki nembang nembang ora nyekar yang kuburan maksudnya ki nembang nembang, nembang. Jadi Pak Lurah kok nyekar lu di ruah wis karo aku kok ini nyekar nembang ora nyekar yang sarian nembang berarti sesuai TK kita kok nyekar kabeh kayak nembang Pak monggo monggo yo angel gak kurang jelas angel gue PR dong monggo Pak Lurah wonten pangandikan monggo Pak Lurah jenengan niku klentu mboten lha kula mau pun sambutan kok wo nggih nggih berarti lha kok getosan kula sing mau sing sambutan mboten kula niku wau kan napa mriki niku nyekar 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 nggih Pak nembang isek isek meger-meger kaya ngene wis kon nyekar duh ampun jenengan Yasin kirih Pak mboten melu-melu kula bab niku dan gredeg aku lagi Pak Ustaz e urusan iki bahaya ya tak iuran po aja sing ngono kuwi neh kula nyanyine niku sing modern-modern oh berarti okay. Pasah circle kan mereknya modern kabeh kayak gitu maksudnya ki nembangi jaman saiki bojo kula ngeten Pak contohipun napa Pak Lurah contohipun menapa ya sing Deni Caknan gitu kan saya masih muda oh ngaten menawi lagunipun Deni Caknan niku kagem iringan elektro Dewi Caknan ki yo kaya ning elektro manggung sing elek Rondo Kemling Oh lah lah. Lagune Deni Caknan. Lah niku ngene Pak. Pak Mantos elek. Nanti elektrone enek ora. Enten. Enten. Heh niki. Dian Pak Lurah ki dagel Mas Dalang menika okay. Nyendikani dawa Pak Lurah badhe nembang utawi nyekar Rondo Kempling. Wong nggih ning niki ngapunten nek Rondo Kempling niku teng YouTube kening Hak Cipta. Oh, berarti jangan Rondo Kempling. Okay. Rondo rapati o Kempling. Berarti ora iso nyanyi iki. Sik jambu alas, jambu alas. Jambu alas. Nggih, jambu alas. Okay, kalih browsing di nganu. Anu mangke kula Umi-umi nah, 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 bojo kula. Dibantu Pak, dibantu. Kula bantu, yeah. Kula bantu doa ngantos rapi. Tetep ora iso. Nah, nek mboten nggih napa gubuk asmara. Nah, gubuk asmara. Ki wonten pamundutan. Nggih. Mangkirin Pak, Mangkirin Pak. Gawat Pak.
Gawat mengke nek kesodok Pangeran Baki, Pak. Nggih, Elena. Nggih. Napa siose napa Pak Lurah? Apa sing entuk? Sing ora kena hak cipta. Nggih niku jambalan, jambalan. Wis timun anu wae. Ora iso, liyane ora iso. Apa lagu wajib wae? Napa anu man Pak? Sing aman lagu kula jane nek pun apal wong ning dereng dados kula. Padha wae ora kei solusi. Lah lagi reng anu rencana gawe kok. Kepi jambalan. Napa ajeng napa siase? Nggih. Monggo Mas Jabalang. Nggih. Kula tetep enek dhuwur panggung. Nggih, siap. Ning kula njaluk tulung Mbah Baut. Nggih. Bup. Lha kepi? Eh tangane pripun, Pak? Gampang kok diitung. Wis tenang nek karo Pak Lurah ki senengane jenengan ki ngono. Anu niki los, los. Los. Oke, siap, siap, siap. Manut, manut. Karo wong tuwa kudu manut. Ngene to. Enek baki liwat. Berarti lip sync. Nggih. Lip sync. Nggih. Napa sih jambalas, jambalas, nggih. Ning ketoke kalah karo Mas. Acara. Ayo di WWT Mas. Sayangi karepatiku ayo jadi bojone sayangi wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ada pula ada semut belur ronda cakiraku sumpah ning mati yang kula tidak dikati dekati ngati seneng lan sedih parang bayang sun jalani campur lagyon dipiong manis rajani senat yang bilas tak enteni lagyani kelingan manis sesem ramah kebuyu Yeah.
Pak Lurah. Wis ora mekakat. Diplonco Karang Taruna napa-napa nyendikai. Boten napa-napa. Biasanipun kan ngagem lagu-lagune jaman now. Lagu nganggo keyboard nih. Nganggo gamelan ya sak kamat-kamat nggih Mas Dalang nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Pun dilegani Mas Landung. Nggih, matur selalu. Amin. Banyak job. Amin. Pak Lurah. Amin. Kula wau pun omah Umi lho Pak Lurah. Amin. Amin. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Amin. Berkah barokah lancar. Apa-apa ki sing nampa duit wong wedok. Amin. Wong lanang butuh rokok, butuh rondong. Asah gememel. Kene ki nyambut gawe nganti gobyos ya kerjong tantang. Ini nganti dengan lah kan wis wajib mungayani aku to. Lah ini ya delok-delok wong perhitungane mau sing mewakili aku kok ya. Lah ning lek aku sing omah Umi. Iya ngalah ke rumah Umi pintu sepono. Wong diparingi Pak Lurah. Malah do kepadu mbak kene tak gawane. Lho bocah goblok. Iki ora padu. Iki ora padu. Ora padu to. Judek lareng amanke. Tak go men lali. Karepmu tak go men lali. Matur nuwun. Ngalah berkah Pak Lurah, mugi sedaya pinaringan sehat. Nggih, monggo wonten pamundutan. Matur nuwun. Tadi ada pamundutan Gubuk Asmara sama oh, Gubuk Susi Asmoro. Deman ada. Di pinangkane sing dhisik, Mbak. Derek, Derek, sing Derek. Nggih. Njuk sik pinangkani Derek. Monggo. Ya. Gubuk Asmara menapa sesideman? Sesideman sik. Nggih, sesideman. Ngagem bawa. Ngagem bawa. Monggo Mas Landrung dibawani sing arep nganggo suarane sapa ora? Anak lanang sing iso nirokke suarane sapa-sapa ya, Pak. Oh iya. Lah ya ngono kuwi nek berarti nek men iso nirokke sapa-sapa iku kudu nyromoh kaya kowe biyen. Aku biyen nyidang apa to ya? Ora nyidang apa-apa dimplok kok. Entane anake barang-barang iso malah. Ya kanggo suarane Mister Limbat ya. Ampun. Anu nek kita mboten muni. Coba suantene almarhum Pak Mantos. Oh iya. Heeh. Iki dijupuk saka sing sepuh sik. Heeh. Angel iki. Dalem. Nggih. Nggih. Amplop iki. Oh amplop, amplop. Inggrene amplop. Oh nggih nggih nggih. Kondi sini. Apa meneh to ya iki apa meneh? Apa meneh? Ora oleh teh brengok. Nggih nggih nggih. Lah lha niki niku rasul. Apa pakmu? Lah wong aku ngerti ku gur dhuwit nek kon maca ora iso. Eh, alah. Paet iki. Wong nek dhuwit ki apal nek kon maca blas aku. Kene mesti maneh gagal. Nyuwun lagu Mbok Limbuk. Nggih. Niki saking Mas Marianto Gudel. Wong nggih. Sing wonten perantauan. Siap. Wah, iki Padan Sumatera Barat. Wah, halo Padan. Dari Sumatera Barat. Sumatera Barat. Ya. Lagunipun Banyu Langit. Oh, nggih. Pun wau. Matur nuwun katresnane. Mas. Dari luwe. Mas Marianto Gudel. Niki pun dangule merantau. Nggih. Niki nek gedhang nek mulai iso malih lho. Lah apa mulai apa? Nek ning kono Gudel mulai dadi kebo. Kuwi paribasan. Ugi menika sembrono bojoku. Lho kan saya gede lho Bu maksudnya gitu. Iki karapan. Mosok wis cilik. Karapan. Oh. Marianto mriki pacing. Oh nggih. Nek iki kler rika. Nggih. Nek ora nek iki aku wis ki kono. Lah. Bojoku ki rentene apa-apa ta ya ada Andri karo Marianto. Ayo ayo le, ayo le ke di nyanyek kene. Ayo Mas Landrung. Sersi Deman.
Sesi Jeman. Niki nak niki sesi Jeman toh? Nggih, bawani riyen nggih. Bawani. Harus dituntuni ndang lali. Wah, lah nganti kaya setruk kon nuntun. Lha kok arep bawa kowe kon nuntun. Wis kek bawa. Warai. Oh, tak warai. Gue tenan aku tenan arep nderek Mazda iki tenan persiapanku tenanan lho. Kepiye, Cok? Yo, aku ora biasane nggo kibot iki ngene iki abot lho. Gamelan, oh iya. Lha yo abot iki ro kibot iki nggih, idep-idep kula latihan perkenalan. Wong kibot kur nyiku kemblokan demo ngodare kowe. Wis ngomong abot kibot sapa? Takmu ngapa? Maksude iki ora teges abot gek beratnya ning. Maksude iki beda nek kene iki upamane anu kudu ngerti tenan. Misale kok. Lah yo ana ora permono aja rene nubruk-nubruk. Goblok kok. Wis le gek kene gek nyanyi. Maksude kudu paham. Wah lah ora paham ngapa mangkat. Wes. Gacot jupuk separo. Aji, wes ya Aji. Mbak, kan ora padha kan. Adiknya. Ku padha. Eh, kowe bersyukur oleh ning ati tuwa kaya aku. Aku biyen den nom ki terane ayale ketemu rezeki tiba tuwa le percaya aku. Ya, tiba dindingi. Kulo tak bawa sesidheman. Wiwitane. Niki swantene sinten Mas? Oh, sepuh dhisik. Pak Mantos, Pak Mantos. Pak Mantos, jajal. Pak Mantos sik. Bismillah Jopi. Wiwitane. Rasa nganggu. Eh. Kalau ada orang nyanyi jangan diganggu. Kok swantene mirip Pak Jokowi melu ibu. Nanti ganggu nggak jadi. Anderek sang pake sampai jadi Mas Tejo dicampur dicampur ben enak Aji ayo sayur yo Mas Tejo terus coba Priyo Bagus iki kaya banget bintang tamu nih. Nek suara teh Kang olah budaya. Nek salah tuh lo nggih. Suara Tejo rupa Tukino. Tukino ki bapak. Oh iya iya aku yo ngerti nek bapakmu. Yo ora popong jenenge keahlian. Ayo terus ke. Terus ke le, terus ke le. Terus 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 terus. Terus terus. Ini paling domba terus. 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 Aku dadi semek. Ora popo, ora popo, iki ning ngene. Ya mentalku smackdown lho. Mental smackdown. Don ora smackdown. Ora smack to. Yo, teruske Mas Tejo. Soan menyang. Tejo kok senengane kok slow. Aja ngene to, ya ampun. Kan kena babat ya senengan jogger api trijiku lho. Tenan lho. Mas Tejo gimana kabarnya? Sehat Mbak Niken, Mbak Daud. Dari Indosiar jam berapa? Indosiar. Oh, tadi ke sini naik pesawat. Iya. Turun di mana? Di mana turun? Ya di bandara dong. Bandara mana? Jogja Gading. Gading. Ngelusar neng kolong jono. Iya sih sedak omah gitu loh. Yun, minta izin Pak Lurah nggih. Apunten. Ora usah nganti. Ono Tejo kok kaya pitik anyang-anyangan. Terus Mas Tejo ki ora kilat-kilit ngono. Tejo ki gedhe dhuwur ora masa bungget. Weh. Yo, terus ki Mas Tejo. Ayo Teh. Dibalani meneh. Meleh. Bendoro terus kayungyun Pak kalau tau singkut di persiapan kayak kedingin kayak kaget Pak Mantos Wargi yeah. Mana baleni Selendang kuning
Tejo. Kang saking ukir. Mbah Bardi Suwargi. Wah, nah aku ya prai apal nyanyi ngawur wae. Persis. Padha, padha. Lho, ya mbok menawa kok ya. Ora apal. Aku kok joget wae kadang geseh kok ya. Pripun, Mbah? Wah, ora apal. Berarti terus ke Mas Tejo. Oh iya, Mas Tejo. Mau kok dipa itu Mas Da. Oh, mboten kok, Mbah. Batinku dredeg ora jekaro-karuan kok. Enggak Mas Rejo. Enggak Mas. Suara. Yen ngapunten nggih sok bingung nggih. Mas Rejo nek bingung karo kukur-kukur ngono. Dadi kene. Ketoke kebak rumah. Oh mau foto. Oh penyanyine mau anu Mbak Marang Gorong. Sing ngejak yo sok foto sapa? Etok-etoke. Suara kurang permono oh nggih ing wasis ngungro om selamat malam Mas Didi Kempot. Apa ya pernah bawa? Wah itu ya bawa. Masa Didi Kempot kan bawa ini loh. Orang, lagi ini bisa niroknya suantannya Mas Didi Kempot Suwargi loh. Lah ini ya milenian. Coba-coba ya Zora. Halo, selamat malam Mas. Halo, assalamualaikum Mbak. Ini kan Mbak Baut, makasih matur nuwun. Oke deh. Wes we. Lumayan Mas. Oh, jadi ada pelok enam ya, tak nyanyi ya. Yora. Masa ngono yora. Yora. Tekan nanti kayak mau luar serandaan anggung rung anggung rung marang bendoro tas yulis tiyo pijer ngincang ake alis terus tresno sesi deman. Hey, sapa-sapa Mas Tejo. Bobo ngeten Mas Dah mau lagi ater-ater utawa bumi ini murung rambut murung aki bawane bawa lagi Mas Landung ingkang asring pun sebat wonten ing YouTube menika bisa menerukan suara alhamdulillah dari Pak Tejo terus Pak Manto Suwargi Pak Bardi almarhum lajeng Pak Mas Didi Kempot almarhum Pak Pak Jokowi terus sapa Pak terus saja enggak apa-apa baca semua enggak apa-apa sapa sapa meneh sapa sinten meneh Pak banyak banget tapi Mas Iwan Fales ya kok kori Wian Fales. Nggih, ngaten. Dadi nyanyi kok malah dolan. Jenengan ngene iki ngopo tak kira ancang-ancang arep nyanyi. Nanti kaya bakul ndrok. Lho papa aku. Lho aku kur ngene iki. Bakul ndrok ki ngene iki. Ndroke sehat borot ngene iki. Luwe becik. Mas Haji. Nono. Marang kula lumayan
karepku karepolan dan putra belajar gue sepeda setiap pagi, tapi saya belum punya sepeda, Pak Jokowi. Ya, besok kan ambil aja, gak apa-apa. Oh ya. Di mana, Pak? Yang penting untuk olahraga, oh, bukan ya, untuk bututan itu. Buat. Yuk persis tenan nih. Bayu jenenge ke lelahihaan. Apa? Kok alih? Apa kuki? Lihat. Kealian kok kok ahayaan. Nanti kue kepanasan apa bayu senengane. Yo urepono. Urepono kutha gedhe pemenang tokoke anu Mas Oki terampil tenan ya. Mas Oki, lha Mas Mas. Ning Mas Oki iki bahaya lho. Lha apa bahaya? Lha iki nek kesetrum iso ra konangan. Lha apa? Enggak bahaya. Lha iya nek maksude iki tak gumune nek terampil nah. Boleh bunang lho. Si Jirono iki wis waja. Entung-entung. Malah sing ra dipercaya iki sing bagian kono. Mas Oki iki wis kempul ana lah wis dikempuli barang ya makan kempuli terus ya nggih kempuli barang embuk urip ana Yeah.
Berkah sedaya pinaringan sehat. Amin. Ugi wonten live streaming kata sanget menika ingkang mirsani matur nuwun sehat sedayanipun. Nggih. Nggih, yo. Anasya. Ayo jumeneng Mbak Okta sepoti kanca-kanca yo. Nggih. Mbak Okta. Yo Mbak Okta. Oh sing sedaya mawon. Pilun dalu Mbak Okta. Aku gumun agek sak Okta wis semene medane rong Okta. Piye to, piye Simbah kene? Ini to. Cedak iki karo putune wae. Lah sapa nek ora putune? Ejo kaya angka 10. Alhamdulillah. Sing penting atimu ra nglundung ning nggon aku. Bojone meger-meger kok. Hae, selingan. Ana bojomu lho, Mbah, kaya isih kaya ngono. Nek wis yen iki bojoku blurek. Kembali ke setelan pabrik. Iya, kembali ke setelan pabrik. Nggih. Monggo. Monggo Mbak Okta, bubuk asmara. Bubuk asmara pun kersake. Dijawuh Pak Dipan, monggo. Dibawani apa duet karo Mas Kandrung. Monggo, sapa? Mas Kandrung. Kok Kandrung? Landung. Sopo? Mangga Kang Mas semangga ngancani kula mriki to. Nah, nyekel ngene iki terus ora ngantuk aku. Wingi ora ngantuk bablas turu. Lah ora ngerti apa jan. Lah ngene iki rong pasang ta kita. Oh, iki rong pasang ceritane. Rong pasang sing kono meli iki swalo. Aduh merek sendal. Sendal kuwi. Ya sing arep. Maksud iki pasangan ideal. Ya sing apeng apa mung federal. Ideal. Ayo nok gek nyanyi ono. Bawani. Aku ngantuk. Pokoknya kalau kita harus sabar. Ya Allah aku kok iso ketemu Pak Jokowi nang kene iki ya Allah. Waduh merinding tenan aku. Nggih Pak. Nggih usah takut, yang penting kita sehat selalu ya Bu. Amin. Nggih, matur suwun Pak Jokowi. Ya, Mbak Oka. Nggih, Okta. Oka, Oka. Hah? Pak Jokowi Okta. Kita. Okta. Pak Jokowi. Pak Jokowi kok digetak-getak ngono. Weh, kok ora sopan Simbah ki. Maaf iki. Anu Pak. Kurang ajar. Lali aku makur pijat. Pak Jokowi saged bawa napa mboten? Enggak apal kalau saya. Waduh, Pak Jokowi. Enggak apa aja, nanti kalau bagus dapat sepeda. Oh, enggak toh? Iya. Gimana? Sepeda rusak. Pak Jokowi sepeda rusak. Anu Pak Jokowi ini kok dicutat mawon saking Indonesia Pak Jokowi. Sing pundi? Sing baut niku. Niki to. Oh. Wele mboten iso wong pulune kula gawa kok. Iya. Nanti ono nggo pulau. Mangga, mangga. Mangga Mbak Okta. Nggih. Nyingkar nyingkur. Pripun Pak Jokowi? Oh iki Mas Tejo saiki. Pripun Kang Mas Tejo? Oke, okay, bagus suarane pol sip sip sip. Wiwi ono apa to iki kan luake bawa karupetan penak banget. Oh iya. Ki anu kaya ning jaman biyen radio. Oh radio. Radio karupetan. Heeh. Yuk. Eh ning gitu sih kore ora ndase nyok. Lah wong sik dikite ndase urutane. Nyingkar nyingkur. Monggo Mas Tejo. Nyingkar. Mindur apa-apa. Nyingkur. Waduh jan Kang Mas Tejo swantenipun panjenengan menika lho jan. Alhamdulillah, Jan. Alhamdulillah berkah barokah. Nyuwun pangapunten menika khusus siaran radio. Soale menawi langsung televisi mboten negeli. Tejo menika. Oh aku ngerti, aku lagi jamur radio, nanti di studio aman. Nanti ora disawang rupaku. Nah iya, khusus radio. Tenang baik. Khusus radio. Langsung cerdas, supporternya.
Eling sam yen akeh mutan. Apa wis entek to maneh? Lho, kuwi melenos kuwi. Oh, lha nggih. Lelampahan kang kawuri. Umpama aku dadi tuma, kowe dadi apane pakmu? Aku bakal dadi kore. Kor. Kor. Yo lanjut. Yo. Tresno tulus merga nengku tuk asmara. Enggak langgam sih. Apa wetanan? Ya. Yen liwat. Yen liwat aku asmara piye rekae kanggo aku tresno. Iya iya yo panapa bentar panapa kloso patapati wong mandang asmara. Pargio mau terus sapa sik endi mau kae lho
Pargoy, goyangan Pargoy. Pargoy, wah Pargoy, Pargoy tanggaku. Jenengan ini saya kuat Pargoy. Piye, coba. Tuk, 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 tuk. Ki meneng wae to. Eh, sik iki sik kon meneng. Tak ke Pargoy iki kepolah wae. Ora arep iki iki lho. Kuwi yo melu. Iki rasane nek jenengan ki ora iso nek Pargoy iki Yai Wedok. Dadi ngene, ayo Mas Kimpul. Pargoy. Yo. Sat, sat. Nah, ini di rodok tak tok entok tok. Nah, ngono kuwi lho. Weh, ngene Mbah Bau coba. Wironku kegedean iki. Ning ngunine beda Pak ngonamu. Nek piye? Oklok-oklok ngono. Ora ngono kuwi mon. Gus. Ayo teruskan apa? Ya. Catatan sajroning ati. Catatan luntur. Ya ya yo ya ya yo aku kowe dadi kawon marco mere aku kok asmara ya Duh, terima kasih gini ya. Dan ini Pakmu iki ono nawolo meneh yo cekat-ceket nawolo sugeng dalu Mbak Niken dan Mbah Buat tahu nyuwun lagu Bojoloro spesial untuk warga Pacing dari Sinoman Guyub RT 05 wajib Mbak Niken dan Mbah Baut. Waduh iki mau sing dipesake. Bojo loro ki kanggo kibot, Pak. Ning gandeng wajib ya awake dhewe sing bengok-bengok wae gek ku men diringi ora ketan Mas Kimpul Pargo. Abang biru lampune disko tok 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 tok. Awak aku rutok tok tok tok. Bojo loro tok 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 tok. Apa jeneng enam? Kosek-kosek gandeng iki wajib to saka Sinoman jenengan sing ngiringi Amit Amit nganggo tutuk aku sing nyanyi edo ngiringi nganggo tutuk oke oke aku apa tugasku ki bot abang telelet ndi ndandak telelet iya ya pinter aku kulino no coba telelet dudut telelet iki jenenge kapela iya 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 iki wajib Mas Ale siji loro telu abang biru lampu ning disko aku terus lah ning yo sing bener lah aku ki yo ora iso konsen lagune yo munggah mosok boleh kunci yo nggo dreh barang sing langsam kita tanda-tanda ini kono kuwi aku ngebas wis kepenak kono lho kan iki awake di profesional Sinoman Guyub RT 05 lho nah kudu sak iso-iso di sak iso-iso kowe iki yo durhaka karo wong lah kepiye ngerti kowe lali aku dipesen lagi mu payung kimu payung kimu dasarnya dicekel obah lho berapa saya jajalo kan jajalo coba tak cekel dulu obah tenang iki yakin wes kumangsa aku kok do golek ukara kaya ngene kok malah dadi munyuk kabeh kumangsa aku mbok yo sing bener iki bojo loro kok dadi malah munyuk loro abang kowe iki yo gebanget nek butuh yo butuh ning ora sah nekat lho kan wajib lha kok ora kepenak wis disawetke kok kono kotor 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 kon ngawur lha aku yo kesukaan aku ngebas nek kena tangan apa su ngebas kepenak lha aku nek bukan kotor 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 iki sinemane
di sini mana ketuanya sopo iki mas pripun bos bagaimana sinomansa oke oke wes ngono kuwi rep pokoke ora usah terima ngedono meneh aku wis ora usah gua ndel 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 ku ndel wes ora ndel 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 lu ngiringi iki ngono kuwi no sing penting lah sinomane guyub RT 5 kompak maju terus pantang mundur kagem warga Pacing ya monggo mas tas malih mas ya tas kaya wong ki Dulu. Wes. Dulu. Nek sakit saya nganggen dulu. Untung ada Mas Kimpul. Iya. Jadi bisa terselamatkan. Iya, Dok. Ini namanya Mas Kimpul. Namanya panjangnya tahu? Kimpul Gendruk. Bukan. Mangan ramangan sing penting Kimpul. Kimpul. Ngawur wae kaya. Monggo Mas Dalang. Ini tadi ya wis masuk iki sing paling banyak di minati iki caping gunung. Oh. Nganggo telur dulu ora. Nek kuwi nganggo gamelan ora telur-telur. Heeh. Iki jumenengke Widyawati sing jos. Awake dhewe gak masuk. Ora masuk. Ora ngono ya bareng-bareng nyambut gawe kok ya, Mbah. Kok ora manukah nek bareng. Aja ngono to maksude guyub rukun iki penting. Ah, guyub rukun. Lah warga Pasing Kidul iki lho. Nge anu ngonten Rasul. Heeh. Rasul. Bincang tasih wonten tontonan nggih. Tasih. Jadilan bincang. Jadilan bincang. Nggih. Yeah. Yeah. Terus mangke bincang yeah. Mulai tasih wonten tontonan. Apa? Nonton tanggane. Nggih. Nggih yeah, monggo cekak-cekak. Monggo Mbak Niken Sumeneng Mbak Niken. Mbak Niken sia, kene no. Sugeng dalu. Ngopo, Mbah? Lah iki kok nyapa aku sugeng dalu, Mbah? Iki kebancang apa teknik kepiye aku ya? Anu kena kabel lho, bundet. Iki lho, bundet iki lho. Oh, padha nasibku. Nek bundet iki ra penak. Nah, kok bundet. Bundet kok bundet. Oh iya iya iya. Mbak Niken sia. Nggih. Lah ya Mbak Niken bawa Mbah Baut jenggleng. Nah, oh nggih. Yeah. Kula sing bawa Mbah Baut sing jembeng. Nggih, jenggleng. Jenggleng. Bahaya iki, Mbah. Jenggleng. Ketoke yes, ae boleh malah manyi. Sak kula sing bawa Mbah Baut sing jembeng. Lah ora krungu kok ya. Bener, aku krungu kula sing ngombo di Mbah Baut sing pengen. Saban pengen. Saben bengi nyawa Mas Tejo, bawa Mas Tejo. Mas Tejo, monggo. Halo, halo, halo. Halo Mas Tejo. Dereng antuk, Bu? Dereng. Amin amin. Sami sehat sedoyo nggih. Sami. Mas Tejo kok pucet sekali. Iya, ya, perawatan, Dik. Oh, baru operasi perawatan. Plastik. Enggak, baru dicor. Perawatan kan dicor dalan. Yen mamajang mangano manganggu ayo Mbak Baut kune monggo Mas Tejo kembang kembang wae weton enggunung ya
jurnas. Kok emosi lho ya ora ketemu. Kono wis kendangi mempeng kowe malah kono sing muring malah dikendangi dhewe. Ora muni ki to. Ya nek iring ngono dhewe, diiringi dhewe. Kowe iki tak iringke entek utah. Tegese iki digameli dhewe ngono lho. Maksud digameli kaya wek. Wong nyatane ning awakku mosok spray turut kene. Cah kreatif kok dasare yo ora eneng. Kreatif apa kreatif? Yo kreatif. Pengen kaya kere itu harus aktif. Nah. Kere kok bangga lho. Dambangane ora urip. Wes akeh. Ora kere ra isih urip. Sugiyo kene mati. Lho. Ya talah. Aji, aji. Acita. Pacita. Yeay. Sarabi. Gejigung kabel ora tene piye-piye. Alasan sangku kok kanggo pola gejigung kabel ora iso. Isane iki tetep arah rungu terus. Lah ning aku sing meh-meh bejo aku. Lah ngopo? Meh saklare pas. Kok Mbak Bawati hiperaktif ah. Hiperaktif tapi sing salah iki kipul. Coba nate kedange alang. Piro? Ae. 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 Mutar. Yo kembali, kembali. Yo monggo Mbak Niken. Aja dianu nang. Ora iki ora tanu yo. Iki nganggo parikan ora? Oh, nganggo parikan. Heeh, nganggo parikan. Pancing kutu pancing. Panas sudah. Panas sik, panas sik. Panas. Panas kok kanan mresake. Panas. Udan. Sini. Ya, saiki. Tarian. Tarian. No. Urut saking piyogo. Loh, iya. Kok kesuwen yo kok piyogo. Biar tahu bisa-bisa. Saka Mas Tejo. Monggo Mas Tejo. Yo ngalah ora yo. Arep ses kamling. Lho. Iya. Karo Mbah Ngatiem. Wah, lho ora gathuk iki. Warga Pacing muga-muga ayem tentrem. Amin. Aja kur kembang tok nek iso kokean mangan manding. Terus sirahe gumbul. Terus. Ya wis. Kok ya wis? Mas terus jawabane wis ana. Riang iki kerak dijawab. Lah aku kurang ngomong awakku dhewe sing arep parian sapa? Aku lagi gudul iki kok kan mangan manding nggih. Itu kan arep parian. Nunggu ya. Iya. Cak goblok diteni. Nunggu sumpah aku ora nunggu. Ya ana jawabane kok ya. Mau ngapusi aku ya. Bener. Ayo terus ke Mbak Nike. Iya. Wis sanggu anu wis kaya mau wae. Panas udan, udan panas aling-aling caping gunung. Tak ketumbuh. Natian wah.
rasule komandan asrama kita bali ulun apa setia negelako I'm not afraid to die.
dawuh sampun caping gunung. Matur nuwun. Niki tak lanjut lakon sik iki terusan goro-goro monggo. Oh nggih, pun lajengaken goro-goro ingkang kene. Matur nuwun, pun lajengaken sumangga. Matur nuwun, Mbah. Baut Mbak Niken karo Mas Landung sedaya kalepatan gini pun matur nyuwun pangapunten. Nggih, ayo neruske lakon. Ayo Mas, ya. Ndongake para pundhe dalang sik, ya. Khususnya laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Kisana Nugroho wae laruhi Sutono Adi Sugito wae laruhi para pundhe dalang sak nuswantara Al-Fatihah. Ayo terus kelakone. Ayo Mas. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru Sejati Ramane Sayyid Abdullah Ibune Siti Aminah Neng Mekah lahiripun ing Madinah madeg Rasul Ya putul war panjriting turangga Gusti harakata ingkang toco layu sabe
Paman Setyaki wonten dawuh nggih. Siwa Udawa. Wi wonten dawuh nggih. Sampun ngantos kaget kula awe wonten ing mriki. Iki kados pundi? Awit kula nampi dawuh pangandika saking Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna. Iki dawuh kados pundi saking Kakang Prabu Kresna? Dawuhipun kados mekaten bilih. Piyambakipun utusan kalian kula supados ngelempakaken paduka Paman Garba Ruci miwah Siwa Udawa kinen ngunduraken Kurawa awit Begawan Duranggenipun nyuwun ngampil wujuding kaca paisan menika namung pawadan kinarya serana damel ringkehipun Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna mila Paman Setyaki lan Siwa Udawa sampun ngantos kangelan kelampit brungkat kimpul gajah ngunduraken marang Soto Kurawa. Rekan nameng roto tanpa antol prateng argo sukuning argo iram